Apa paduka ngantos kendang dumugi mriki Yai sejatine nalika pun kakang ngawat-ngawati garwamu saka Ndirgantara kuning lamun garwamu cinidra dening Nalendra Tikarta Prabu Citrawarman pun kakang wis bondo yugda nanging kena aji pengabaran Yai bangsa telek Yai, Yai. Raya katongton Prabanya Surya Sumirat ing tahono lan wanadri curang jero narasilung Prabu Citrawarman hayo kagi ulungno garwaku Dewi Siti Sendari iki sing tak ten senopatine negara Wirata. Ayo Bimanyu, kawe kiri patem boyo. Bisa go balik bojomu yen kowe gelem trimat dilap ramaning sikil. Ora sudi dadi reh-rehanmu. Ayo yen pancen kowe wong lanang nyoh dodo enti dodo. Tak sate lek. Ibarat emas pin ngerti kleleri, ibarat dok pin ngerti dadare. Ayo sing mati aku opo kowe? Thank you.
Ayo. Bimanyu, ayo ketoken katik tayan mungsuh Prabu Citrawarman durung genep sak bandon kelenger keperuk kataku. Hei wong rada enti tugale kon maju mrene, aja mung ijen kake maju bareng. Wani gawe gerah penggalih Siadi sumelanging rasaku yen to Siadi bakal ninggal marang pun kakang wong ayu kakang mas pun pangapunten awit saking klatu ing patrap ingkang singlar saking wajibaning kanggo ingkang tansah mitunggu teman atur cengandiko samangke kula nyuwun patuh panggihaken kula kalian Dewi Tari kakang mas nanging yang nanging semoga kula dherekaken kakang mas. Nanging yayi kula aturi pitados dumateng kula kakang mas. Yo pun kakang percaya lamun Siadi jejering garwa kang tansah nengenake salwiring tumindak becik. Bye.
Dewi, mestine Pangeran Abimanyu Sblaka marang jeneng sira anggone darbe sesambetan tresna kelawan aku. Utari uga wis ndodo marang sekabeng kaluputan lan lila legawa lamun aktining katresnanku kudu ndak raco teko semene Sang Dewi. Raden Ayu, sowan kula mriki boten badhe anandukaken raos kabranang dumateng paduka. Banjur apa kang mbok kersakake Sang Dewi? Raden Ayu, jejer minangka garwan dabeni darma awujud tansah paring tresnasih nadyan kudu ngurbahanken kabagyaning pribadi. Awujud bondo kula ingkang awis, awujud nyawa badhe kula taken minangka lirunipun. Kodrating janmo mbangun kulawarga punika pesti katresnan punika sejati. Paduka saged palakrama kaliyan sinten mawon menanging boten saged ngrantam katresnanipun kagem sinten. Sowan kula mriki badhe ngebun-nebun injang ajejawah sonten supados paduka Raden Ayu Tari kersa dados garwa sepuhipun. Garwa kula Raden Abimanyu inggih Pangeran Wirabatana. Ora ana kang bisa ngalahke kasetyanku. Nadyan kala mangsa pait kang sinandhang nanging jroning batin tansah menang. Sabab tansah sumanggem marang jejibahan kang rinegem. Bye.
para hadirin dan tamu undangan yang berbahagia. Demikian tadi sajian pertama oleh Saudara Gurit Jamaluddin, nomor induk mahasiswa 15123110, telah menyajikan pakliran padat Wayang Purwo dengan lakon Bagyasmoro. Kepada penyaji dipersilahkan meninggalkan tempat. Kepada Dewan Penguji dipersilahkan menuju ruang sidang.